takon kuwi Supit. Ngerti apa kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang niku Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke jatilan Pak, aku supitke. Lah. Lah iya, kan burungnya disembelih. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan? Nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ono dianake ngopo-ngopo. Ijane urung dong ning sok dong. Ya. Ana dibakar ki njur piye? Burung kuwi malu manuk gemak kuwi nggone bapakku ora dibakar ya ora dianake wayangan. Asline ora dong ta iki. Kuwi udu manuk gemak. Lah apa nih? Pleci. Manuke brejine. Pleci ya. Kuwi disembelihne. Ming dilangi cucuke sithik. Ondase diilangne. Weh, aja. Disembelihne. Iya. Wis pokoke wayangan. Nek kowe ora dong, sesuk takon ning omah wae aja ning wayangan.